Warahmatullahi wabarakatuh. Wajan wong jeneng kok Mbak Kusnul Khotimah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Biyen-biyen iki kepiye bapakmu lho jenengke ya Nduk? Apa kowe lahir terus bapakmu mati apa piye? Kok kaya ngono to? Kok jeneng apa? Akeh kok ya Mami Kusnul Khotimah ngono lho. Ya kan anake niku kula nomor 5. Lah hubungane sing terakhir. Lah ya nek Kusnul Khotimah kira wong mati to? Nggih. Lah karo nomor 5 ki hubungane apa? Soale Mbak Yune kula jenengane Istiqomah. Oh, Mbak Yumu Istiqomah. Yes. Terus kowe kula Husnul Khotimah. Urip sing apik yo karo mati sing apik ngono lho. Oh, lah adimu kan jenenge Tujah ya? Adimu biyen nak jenenge Tujah. Kok Tujah bareng metu terus pecah. Nek kula duwe adi. Ngerti bareng metu terus pecah ya. Paling dipites. Ora. Aduh asli saka Wonosobo jan. Oh, nggih. Tomblo-tomblo banget jan. Ning ya kuwi iki seminggu ra ketok kok iki ketoke meteng apa ya Kusnul kok ya. Kok meteng to? Kok rada blending metenge lho. Nek wingi-wingi ora lho iki. Oh, niki paringe dalange. Oh kula, oh ya wis. Kojo. Menika Pak Kusyanto nyuwun lamunan. Ayo empu wong aku ora ngerti kok. Nggih. Njaluk sapa ora ana layange kok. Pak Kusyanto saking Gading Rejo. Ayo iso wae ngapusi iso ora ana buktine apa. Aku kudu ana bukti. Di Zoom Pak anu di Zoom nggih menika. Pak Kusyanto Gading Rejo Kepil Wonosobo nyuwun lamunan. Dilayangi. Nah, waos Mas diwaca bae. Berarti ming pamundhut tok layang tok ya. La ilaha illallah. Kok saya tak deloke ngono ndak anu to? Ngono wong kudu transparan zamane saiki lho, zaman kudu terbuka lho. Oh, iki kok ya layang meneh nganune. Nah, apa iki? Mungkin dhuwit 500.000 kaya ngono kok arep diuntet kowe lho. Iki lho me 20. 500.000 aja ngilang-ngilang kowe lho. Oh, senengane kok. Ya, 500.000 kok yo ngilang-ngilang. Oh, lho tenane. Nah, iki contoh kaya ngene iki contoh iki. Iki layang tenan iki jenenge. Nggih, sik ya Nul. Saking perangkat desa, nyuwun Kusumawijaya, Pujaningsih Jogja Istimewa, Kidung kala sibuk Wahyu kala sibuk. Khusus kagem Pak Carik. Ya, iki. Piro Nul? Oh, alhamdulillah, syukur. Ya 200.000 Nul iki. Contoh piyae kene arep masuk swarga ya ngene iki. Oh, aku nek 200.000 mlebune swarga sik endi, Mas? Nomor 2. Oh, nomor 2. Nek sing nomor 1 kudune piro? Nomor 1 iki paling ora ku ya 300. Mungguing 350. Kuwi 500 mesti. Nek 500 ora mung ngarep dhewe ning karo mondong. Oh, ya perlu tak jujukna lah. Ora usah. Wong kok ganyi nek ngomong bagus. Ayo kudune kala-kala weruh kok. Iki meneh Nul, sisan gawe ya. Iki lucu banget lho, maringi layang. Wah. Iki diurek-urek karepe sapa wae ora oleh buka. Iki. Saking Mister Gemini Boy. Iya. Iki lho. Nyuwun kiprah gambarano Mbak Ambarwati. Mongko kok digambari gambar waru wis. 100.000. Iki Mister, iki penggemarku lho nil saka legetan kono Mbah Kandar. Oh, penggemar Ambar. Heeh, iki sesuk ana penggemar iso jotos-jotosan karo penggemar. Lah kok iso? Kae Mbah Kandar kedan karo Ambar. Sesuk Gombong Mas Bima ya kedan karo Ambar. Mulane sing jago ora gelem jejer. Mbah Kandar ning kono, Mas Bima ning kene iki lho. Mergo iki dadane ndok panas kabeh kok. Ning aku percaya mesti nek di Ambar milih. Kowe kok apal banget karo Mbah Kandar lho. Apal. Sadurunge minangkani pamundhut Nul, sing klasik sike, sing mat-matan coba diaturke. Iki ya ana meneh penggemar maringi 100.000 saking Pak Kaum Toyo Wonotulus kula nyuwun caping gunung. Nggih. Pak Kaum Toyo saking Wonotulus iya penggemar ora bahan-bahan iki. Kimale saking Pak Lurah Nglaris, Bapak Nirman nyuwun selendang biru ya 100.000 meneh Nul. Hebat iki. Alhamdulillah. Ora umum iki. Oh, apa minangkani pambudutan mawon nggih? Jal, dibawane sithik Nul. Oh, ya tetep pelok. Ya wis. Apa sliramu ora krasa iki cakepan tembang apa wong curhat ya plo? Iya, kok kondo. Kowe krasa apa ora? Lah wis apa durung?
setyangen Oh, iki ceritane curhat. Nek aku iki setya ngenteni kono. Lah iki sing ditembangke kira-kira tanggap apa ora iki? Terus suwung sakjroning wektu uripku. Ayo padha une. Suwung sakjroning uripku. Tak tresnani citra Nek Cidra ora, ya ming ngledek ndolalak sedelok ming. Nek Cidra mono ora. apa Mas? Ming ngledek ndolalak pas kowe ora melu winganane. Oh ngledek. Ya luwe. Kali ngono. Kalen, wose. Rasa kangen tak ampet sakjroning Kaya ngono kok kangen wong nek ketemu pol-poli ya ming njaluk pijet kok ya. Wong kudune iki kowe nek kangen iki kowe sing mejeti sing lanang ora sing lanang kowe mejeti kowe. Kok iso mak plerok mripate lho. Muga dadi tombo lewat tembang kangen. Iki nadare rak memetri bumi utawa bersih desa ya. Upama ming upama lho nek kowe iso nampa upama diaturke kanca tani piye lho. Upama lho. Ora pupuk. Tapi aja serik kok ya. Aku enggak serik. Kanca tani colon menika